guys, kembali lagi bersama macam-macam barungan nih guys. Ada barungan apa iki masih lo? Wah, barungan telon merah. Dipakai Mas Silo nih guys. Halo Mas Silo. Mas Silo kelas berapa ya? Oh, Mas Silo kelas 2 SD. Terus ada Mas Reksa. Mas Reksa mau pakai barungan apa ini? Wah, Megalodon. Mangan sopo king kosa? Mansilo. Wah, Mansilo. Oke. Oh, karo Jiun. Terus ada Mas Iqbal. Mas Iqbal mau pakai barungan? Ireng. Ora bajuke lho, pink. Oh, abang. Ada Mas Rama. Mas Rama mau pakai barungan? Wih, barungan pink. Mbak Rama. Hei, Mbak. Ada Dek Jihun. Wih, Dek Jihun mau pakai barungan? Ulal. Senyum dong. Senyum. Terus ada Mas Hanif. Mas Hanif mau pakai barungan? Singa besar. Wah, singa besar. Mas Hanif senyum. Jihun senyum dong. Jihun. Borak. Ada Mas Elvan. Anjay. Mas Elvan mau pakai barungan? Wah, singa kecil. Rambutmu kok ana putih-putih to, Van? Mbok semer. Piye wi? Ada Mas Fiski. Mas Fiski mau pakai barungan? Wah, barungan kodok. Kodok apa jenenge, Fis? Kodok ngorek. Yo Fiski dipakai yo. Lihat Mbak Irma toh. Wah, kameramen. Iki bose rek kameramen piye rek? Ya wes yo Mas Fiski. Ya saiki Mas Elvan. Mas Elvan karo Mas Hanif. Ayo Le. Adik, biasa. Gini adik. Oh, gini nih. Wah, dicaplok Hanif loh. Yo Bel.
Galuh sing besar. Nanti beli mana nih? Lihat game aja. Yo wes yo Mas Denip karo Mas Elvan. Yo saiki Mas Rama. Terus lang guzu wae mah. Rama. Rama ke Bujuro. Yo wes yo Mas Rama. Yo saiki Dek Jihun. Dek Jihun karo Mas Iqbal. Yo Dek Jihun karo Mas Iqbal. Elik to bal jung wis bal. Dah, sila. Adik apa nanti tadi? Berita Balapan. Fiski duduk ya, Fiski duduk ya, duduk. Sumpek ya, ampun mlebet wonten area lintas Barangating gerakan panggenanipun Wah, Dek Jiwu. kersanipun para paraga saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa menawi mekaten. Yo wes yo Dek Jiun karo Mas Iqbal. Yo saiki Mas Silo karo Mas Reksa. Iqbal. Sing apik to, Bel?
Dipun dumateng para piyarsa kejawi saking para paraga ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun. Jiun, dipanggil Mas Reksa. Nggih radi Sendalnya lepas toh yo. sumpek nggih. Ampun mlebet wonten area pentas gerakan ring geranten panggenanipun Winates. Kersanipun para paraga Yo Fiski dicaplok. lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa bebuwi mekaten. Pun kami kadosanipun kagem para pamirsa wonten berita penemuan sebuah HP. Monggo ingkang HP-nipun dumawah semoga Reksa ki jahat. kata kula Mbak Putri utawi Widowati menika nggih wonten panggung monggo saged datang panggung ingkang rumaos HP-nipun dumawah. Di cerita malih kejawi saking para paraga jalan antik. Wes yo Mas Reksa, Mbak Dek Jiun. Mas Silo. Ayo Dek Jiun. Oke guys. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Dadah.